warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Cahya Kaisa Putri dari kelas 10 TKP. Ingin membacakan Algoritan Kalarut Surup dening Kevin Mainan Dufan. Dok rikawa wayahe surup Kang Surya, srengenge angslup aning palereman. Kasaru angiten milir tumipe maruta, kasusul lan tekane layong ing gegana. Nyata kapeksi ratri sami beraburan, sajrone sorot rembulan gawe karengenan. Sedaya tilem premanem mangrasa, aneng kang dirga ugi kebak ring karsa. Terima kasih, sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.